orang sak dunia. Kok seni tenan. Sing nomor loro ngurmati anggone nikah. Nikah sing kaping 20 kaping kalih dosa 20. Suwane wis 50. Ya, 50. Kecereng tahun mbek aku. Soal jenengan ya, Mo. Ora apa-apa. Ning aku duwe arep pesen karo Kyai Agus. Piye pesane, Mo? Karo didimoke karo sinden-sinden sing dibojo kabeh. Nek wong pengen nonton kowe bebrayan sakinah mawaddah warahmah ya. Iso apa kuwi jenenge mulya donya akhirat. Donya akhirat. Donya akhirat. Aja kakean mangan mie. Lho, sik. Mie kuwi enak lho, Mo. Mie enak kanggomu. Lho, terus kanggone wong bebrayan rumah tangga. Kode kandhani yo. Ning ana mie sing telu sing ora entuk dipangan wong. Banjur Iya. Telu perkara mie sing ora entuk dipangan wong. Dipangan wong. Mie sing kaping pisan, Mie sing pasti siji aja nganti misoi para tuane. misoi para tuane. Nek aku bone iku monggo bedal dhewe rumah tanggamu. Iya bener. Karo Pak Agus iki ben aja ngerono royal mayu karo ngomong. Terus mie kaping loro. aja nganti mikirne bojone tanggane. Mikir apa bojone tanggane. Rusak rumah tanggane. Ya bener leres iku bilake. Leres ora dipikirke wis masih mikirke mie sing nomor 3. Mingkem. Tanpa pamit, minggat kok tanpa pamit dia. Minggat tanpa pamit dia urusan rumah tangga. Iya. Nek lunga-lunga kudu pamit. Kaya wingi Terus Pak Agus ya lunga. Ning pamit ya mau WA. Aku arep nyantam Mbak Rono Bu. Arep nyampe iki po. Ora ben terang acarane tak gawe manur ben golek alam bisa Gusti Allah Pak Yai aku ora dukun lho ya wong alhamdulillah kecapan Alhamdulillah iki ora kabul Gusti Allah. Mulia bocah pira gak ngerti aku ya ora cara tanggaku paten tinggal nggone juru kunci. Nah, biasa. Yuk jaturi yang sik, jaturi. Kanor. Nggih. Saya ada tak takok.